Vespa. Come on! Jogja istimewa. Iya toh. Kowe aja melak-melak mbok-mbokmu ya. Ayo. Tambah rusak. Justru pelopornya dia. Benny, goyang dong. Come on. Mangan tempe rasane koyo mangan lawon sate. Sate mas. Saanane sing penting karo kowe. Makasih. Ngapusi. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Cintaku padamu tak akan pernah akan ku madu. Rasane Bukan lagi kandung. tak berjuang tekan janurku. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa Udah dikit aja. wis aku rapik lan metre. Kowe aja sumpah tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Campur sari Indonesia. Chandra Pesona. Ubrah, ubrah. Mangan tempe rasane koyo mangan lawosan. Satene sapa barang? Saanane sing penting roh kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mencucu tresnaku ro kowe ra bakal tamatku. Bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung. Biar Tak berjuang tekan janurku. Siap digoyang. 1, 2, 3. kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa omonane tresnaku ra bakal metre. Kowe aja sumpah tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Slow. Setengah meter cukup, Bosan. Asok. Masih mau nyanyi boleh? Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku. Tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasane dodo. Asok. Rino wengi ra lali tansah memuji marang Kang Kuwasa. Mugi kalendo keparing pangapura urip tentrem ayam
sekali. Bater ke. Saya lupa namanya Mas siapa? Mas Widodo. Oke. Aira. Mas Widodo. Abang biru lampu nitisu. Awak durung mas mikir bojo loro. Bojo sing anom jaluk disayang. Makasih Sing sayang. tuwang jor wegah ditinggal. Yo, Siramu metu rapi kepuru. Kanggo tresno Mas uga andum watu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jur saiki bingung ati. Asoy. Bisa goyang ya, Bro. tolong dino bali Ada kau selip. sing sedino Iya, Mas. Bos apa? Sing sedino kanggo Bisa goyang Udah lagi, gak Bro. kuat. Udah gak kuat ya. Andra Pesona Samburu dari Indonesia. Gak apa-apa. CS Audio Sound System. Jogja Solo. Biru lampune diso. Mikir bojo Solo Jogja. bojo sing enom njaluk disayang sing tuwon jur wegah ditinggal Sirahmu rapi son Antum tresno mas uga andum watu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jur saiki bingung dadine sing sedina nggo sapa-sapa sing sedina kanggo wong liya Oke. sama-sama terima kasih Ya, sehat ya. Come on. Yo, Pak D, Bu D. Coba disuting. Sudah capek, Romantis bro, yuk. banget kan, ya Allah. Di mana? Ya, Bro. Joget, Bro. Mas bagus. Masak ya sing
iso lumrah sunduk Sini aku bantu buka. jebul wis sore wit tinggal lopo katon ngawe-awe Abang yang belakang. ayo kondido Permisi. Bali wae dene sesuk esuk tumandang nyambut Abang mau gawe nyawer juga boleh. Chandra Pesona Lodi Terima kasih. Cok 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 Oh iya, cok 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 Mau dibantu bukain. Punya duit gak? Punya duit gak? Ada gak? Oh iya dong. masuk Ayo ayo. Ojo ning bisi gembira lho banyune sekor banyu sekoro ilangake rasa lesu lagi jebul wis sore ketika apa Apa lu? Apa lu? Lu kalau nggak nyawer jangan lihat-lihat gua. kasih ya Ayo buruan. Kasihan. Ayo mau joget. Joget nggak? Pura-pura nggak mau lihat aku. Mas Dukul Mas Dukul lagune sampun matur nggih sukses selalu sehat-sehat Yo, tuan rumah sini Au. Sing
jenenge bos. Ndole iya. bos marmer. Bos marmer. Kayaknya ya mandor gitu. Iki Bos. juga podo. Nek Oh, iya. 50 wong 400. Lah iya. Pon niki sinten sing badhe hae? Ayo, sing arep hae sapa? Seragen ra hae ngisi. Ayo, nah. Ayo, ndole wi. Ayo. Wis aku melu-melu, ayo. Ngono tok aku. Ayo, Ayo. Ayo. Malah duduk. Hae niku bayar, Pak. Nggih. Oh, alah. Hae niku bayar, Pak. Alah. Pripun bayar sakniki? Oh, kose. Iya, ayo Mbak Ira. tresno iki arep saya sami saya tambah Sing nggo topi kowe enak lho nyauri. Aku guru anak buah kok jare. Lah ya bose sapa ya? Lah bose sinten iki? Bos. Wes iki. Ya Mbak Ira dintake ya. Ndake. Tresna iki arep saya sami saya tambah nyiksa sampun menika nggih Pak Bos. Iya. Pak
Disawer lho. Jolalile. Mbah saged parian mboten? Jolalile. Sampeyan parian sik. Parian, yo. Ya sak seneng wis bebas. Nano nano, ayo. Sak-sake. Sak isone. Oke. Numpak becak medun median yen krasa penak gak gelem mudhun. Jolali lho Mbah Parian. Wis bayar wae nek gak iso. Ngono penak-penano cah iki cah yes kabeh. Lah iya no. Ora dhewe kon bayar. Santai, santai. Ya ora apa-apa wis karo kakung iki pira-pira pokoke ben berkah. 50 ya entuk 20 ya entuk cicilane pira Mas ngono lho. Goleke sing paling cilik matur sembah nek iso Parian wakil ngene iki. Ayo wakil kowe wae ayo. Mangan gaji entek limo salat ngaji cagak agama ayo nduk piye Mas sing miring ayo nduk kijing miring etan lancer kuning sati rebutan tombok kangen nggih kong nggih. Penak. Yo. Monggo Bapak, Bapak. Kenapa nggak bisa ini? Anu sinyal montek. Iya, paketan montek. Nah, Mbak Deki, mriki Mbak. Ya sayang. Mbah Konge nonggoni. Sik ndi? Ning duwite nggawa ibu lho ya. Loh, kok duwite nggo ibu piye ta? Maksudnya duwite sing nggawa ibu. Oh, gitu. Kowe kudu ngapik-ngapik ibu. Oh iya. Ning tenang ding Mbah Kong sak 6 kok. Anak kantonge 6. Mas aku salah tadi, harusnya yang ketiga yang mandek gara-gara aku golek lirik. Gak apa-apa. Iya, gak apa-apa ya Bu, gak apa-apa dimaklumi ya. Wakil ketua ki los. Silir-silir. Oh. Harusnya silir-silir begini tuh kasih saweran Pak. Iya. Kan silir-silir. Nah gitu. Maunya silir-silir berapa kali Pak?
Oh sekali aja. Oh pisan tok Mas ya. Gak betah bapak silir-silir suwe-suwe. Padake cah kae. Iya. Cah kae ngono ya ya oh ping 3 karepe ya pisan. Aduh. Endi iki saire iki lho. Silir-silir ning pantai gede. Ayo Mas Tulus. Aduh, salah aku wis. Emang saking Banyumas nggih, Pak? Oke. Kepiar-kepior ombake banyu segara. Esok-esok katon asri temenan gawe sedang sapa sing lagi nyawa praulian praune kaki nalayan gawe awi lagi sregep nyambut gawe kaki laut pada makmur uripe pancen syukur makmur ning tanah Jawi gemakrib lan sinawi rakyati asik adem ayem terus bariki aman tentrem terus silir-silir ning pantelo gending terus mandek ngono lho. Nah kita Pak Terus kan mau silir-silire namung sepindah. Aku ngerti karepmu mubeng-mubeng terus 50.000. Iyalah, Ngono, Pak, rungokke, gitu Pak. Pak. Iya, ini kan ini Pak pemerasan gitu Pak. Kayak kuwi lah, Pak. Adem ayem. Ya, eling-eling Mas, bar Iya, eling-eling. silir-silir pantelo gending terus mandek. Terus ya. mandek, Bapake 50.000. wis gak kuat pisan ya. Silir-silir pantai gending. Nah, sah Pak nggih, sah nggih. Matur nuwun Bapak. Gitu. Selalu ku tunggu walaupun
duka mohon padanya dalam berdoa. Sebagai seorang istri ku merasa sedih, ku takuti dirimu nanti kawin lagi. Jangan ya Mas ya, jangan kawin lagi. Tarik lagi sayang. Hidupmu dalam kemandulan. Habisin ya. Sayangku padamu tak akan pudar walau seumur hidupku dalam kemandulan. Ku rasa tiada sempurna kebahagiaan kita tanpa adanya sebuah rumah mobil yang mewah. 10 tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Sandra Pesona. Cintaku padamu tak akan pudar walau seumur hidupmu dalam kemandulan. Cintaku padamu tak akan pudar walau seumur hidupmu dalam kemandulan. Ku rasa tiada sempurna kebahagiaan kita tanpa adanya sebuah rumah mobil yang mewah. Sebagai seorang istri ku merasa sedih, ku takuti dirimu nanti kawin lagi. Jangan ya Mas ya, jangan kawin lagi ya Mas ya. Kau boleh masalah aku aja. Cintaku padamu tak akan pudar walau seumur hidupmu dalam kemandulan. Habisin sayang. Udah malam. Cintaku padamu tak akan pudar walau seumur hidupmu dalam kemandulan. Ku rasa tiada sempurna kebahagiaan kita tanpa adanya sebuah rumah mobil yang mewah. Sebagai seorang istri ku merasa sedih, ku takut dirimu kecewa padaku.
Padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Begitu juga cinta suciku, tiada akan pernah berubah. Orang tuaku tak merelakan bila diriku bersanding denganmu. Cintaku kasih tak akan pernah berubah, biar engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Mas Joko, Bertahun-tahun diriku ku impikan kekasih, luka hancur bersamaku di dalam baligai indah. Hancur sudah harapanku
Pak RW Topik, matur thank you. Makasih Pak RW Taufik. Kasih kembali matur, thank you matur kasih untuk Mbak RW Taufik. Juragan Bang spesial nggoyo all artis dari keluarga besar Mas Riyadi. Ya, keluarga besar Mas Riyadi, Bu Wiwi. Tentunya keluarga besar Mbah Nung kumpul maju ke depan semua tanpa terkecuali untuk berjoget semangat keluarga besar Blora dan lain sebagainya. Monggo, kumpul.
terakhir masuk sekalian yuk sini joget. Urip sun lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinar terang dasar nasi sun lagi kaberan dijemeni juragan emang Aso. rasa senang sun ora kajaga Jogetnya aja isin-isin lah. macam sampean wenge borat beli perhitungan ngupai sebandang seimbang ada uang abangku sayang gak ada uang abangku tendang Sanja